kesempatan ini kita insya Allah akan membacakan kitab tentang Risalah Ramadan atau Nususul Akhyar karya Kiai Maimun Buber As-Saroni yang beliau wafat kemarin di bulan haji. Kita nanti maknai pertama ya seperti ngaji biasanya, karena makna pegon di sini sangat penting sekali untuk kajian sejarah Islam Nusantara, karena jati diri Islam di Nusantara itu adalah makna pegon. Jika makna pegon hilang, itu menurut Kiai Maimun hilanglah ulama kita. Jadi nanti dalam proses ini kita maknai ala pegon dulu, nanti akan diterjemah ke dalam bahasa Indonesia. Al-Fatihah. Iya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kulillahi kagungane Allah Rabbil alamin kang mengirani alam kabeh. Wassalatu utawi tambah rahmat takdim wassalamu lan keselamatan iku ala asrofil mursalina ing atase luweh mulia-muliane pira-pira utusan. Rupane sayyidina bendoro kita wa mulana lan tegese bendoro kita Muhammadin, rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi, wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi ajma'ina hali kabeh. Jadi kita mulai pembacaan risalah ini dengan bacaan alhamdulillah, kemudian diikuti sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya. Amma ba'du, kan sakwise kang sinebut maca bismillah hamdalah lan sholawat. Faqat waqa'a lan teman-teman tumiba fi hadhil usuri ing dalem ikilah pira-pira mangsa al akhirati kang akhir kasratul ikhtilafi apa akeh persulayan wastiba qur'ara ilan rute pira-pira pendapat allati kang tukdi kang nekakno apa allati ila tabaguti maring gedeng-gedengan wa tadabburi lan angen-angen waqtila fil ummati lan persulayane umat wa immatihim lan pira-pira imame umat fima ing dalem perkara ya ta'ala kang gumantungan apa mak bi umurid dini kelawan pira-pira perkara agama mimma saking perkara lam yakun kang ora ana iku makhudan iku den weruhi fi awailiha ing dalem awal-awale umur al mutaqaddimina kang dingin-dingin kabeh usrun apa mangsa angkana ing yen to ana apa al ikhtilaf apa persulayan benahum ing dalem antarane umat iku rahmatan iku dudu rahmat kama huwa kaya keterangan huwa kang utawi ma iku muqtada madluli hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku natrapane dalile hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupane dalil ikhtilafu ummati rahmatun, ikhtilafu ummati utawi persulayane umat ingsun iku rahmatun iku rahmat. Jadi di sini Kiai Maimun menjelaskan bahwa setiap ada bulan Ramadan, bulan Sya'ban baru sampai 29 ya. 29 itu biasanya geger terus ya. Bangsa Indonesia itu geger terus. Iku ono sing ngatakno iki sing bener hisab. Sampai teliti itu dalam kitab Fiqh Syam karya Qaradawi itu ada sebagian orang yang mengatakan dulu kan kaum masih buta huruf ya, katanya karena nggak bisa hisab dikatakan buta huruf ya, nggak bisa ya. Masa buta huruf? Hanya Nabi diarani buta huruf, diarani seolah-olah kecacatan umat, itu nggak bisa nih. Makanya Kanjeng Nabi ngendika sumu liru yati wa aftiru liru yati dikon ru'yah. Fa in humma alaikum fa akmilu al iddata salasina yauman. Baru pakai hisab nih. Nah, itu seharusnya itu ya nggak usah geger-gegeran ya, mengatakan dulu umat itu
buta huruf. Sekarang zaman sudah canggih, makanya harus pakai hisab untuk nopo menyatukan umat. Ya nggak bisa kayak gitu nih, kayak bisa. Kan untuk menyatukan umat itu adalah jika mereka mau taat pada pemerintah. Pemerintah itu metodenya apa? Gitu aja. Kan bisa disatukan dengan itu juga tanpa harus mengatakan bahwa umat dahulu itu buta huruf. Ya jangan gitu, karena buta huruf yang dimaksud umminya Rasulullah itu bukan cacat, itu bahaya ini kalau teruskan ini. Itu nggak boleh kita sampai teranas itu sampai mengatakan hisab itu adalah kemajuan yang sangat pesat. Nggak seperti itu nih. Kalau kita lihat sejarah ahli falak kita itu, contohnya Syekh Yasin Al-Badani itu ahli falak sekali, tapi beliau tetap ruqyah. Kalau beliau ngajar hisab itu biasanya kalau tengah malam itu kan ada bintang-bintang, ada bintang ini, beliau keluar sama siswanya sama santri-santrinya keluar lihat, oh itu bintang Suroya yang lagi ditunggu. Ono wong Jawa iku lintang kemukus nek arahe nang kene, arahe sisah iki sisah kulon kidul berarti selatan apa? Sisah kulon kidul. Barat dayang ini iku biasane napa? Ana parang pangan utawa ngono nggone sisah barat laut iku murah. Itu dulu kan orang-orang kita tahu, makanya Rasulullah ngendika iku ashabi kan nuju bi ayyihim iktadaitum ya. Bi ayyihim tadaitum ya. Zaman. Afi dalika lan ing dalem monggo zaman ikhtalafat loyo sapa al umat ikhtilafan kelawan sulaya kang tenanan. Kulun utai saben-saben minhum saking umat iku tamassaku ku padha tetanggenan sapa umat bima kelawan perkara huwa kang utawi maku muqtadonata ijtihadi iku tatepane buai ri ayang kusu saking tanpa merendahkan sapa umat makhalifihim wong kang sulaya. Berarti nek beda yo wis yo. Nek beda yo saiki beda dicela yo. Kowe nek ora padha karo aku cacat. Enggak boleh. Berarti nek gak padha yo nek cara Kiai Mbah Mun niku nek Kiai kudu beda. Kiai kudu beda. Beda yo kudu beda. Yo beda. Berarti nek beda iku yo ora sisae. Berarti beda iku memang fitrahe manusa yo. Min amsalim sange sepadane umat wanado irihim lan tegese sepadane umat min ahlil ijtihadi saking ahli ijtihad ala ing atase sedune mujtahid iku la yuqallidu ora kena taklid sapa mujtahidan ing mujtahid akhara kang meneh. Berarti seorang mujtahid kepada Abu Hanifah karena dia seorang mujtahid ya. Kok kaya seumpama masjid Demak ya iku wis nopo masalah mikhrabe niku wis disetujui para wali kasus mau garisnya nggak bisa kayak gitu ya, karena mereka fanatiknya kepada falak ya nggak bisa. Falak memang kita tetap gunakan tapi tidak harus ijtihadnya orang terdahulu itu terus dirombak itu nggak boleh nih. Jadi ijtihadnya biarlah ijtihadnya Sunan Ampel ya kalau dalam cerita itu disebutkan bahwa ketika membuat masjid Ampel itu kan katanya ada perkhilafan ini kurang serong ke sini kan. Terus Sunan membolong itu kan sudah istihad gitu. Jadi sudah istihad jangan digugat-gugat gitu. Apalagi apa tahu gini langsung menggugat istihad. Contohnya lagi itu sholat tarawih gitu. Oh sing bener iku 11 sebener iku 8. Kan zaman Rasulullah kan nggak ada tarawih, adanya qiyamul lail. Kamu mengatakan tarawih tapi tidak 20 rakaat, itu bukan tarawih. Padahal sejatinya mengikuti Umar itu adalah Sayyidina Umar itu adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena sudah terkait hadis alaikum bisunnati was sunnati khulafa'ir al-mahdi karena mengikuti sunnah khulafaur rasyidin itu sudah terkandung
itu mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka nggak mau adzan 2, tapi mau mushafnya. Kan lucu nih, ya, lucu betul, lah lucu nih. Kalau nggak setuju ya udah nggak usah ngina-ngina gitu. Itu harus jadi pelajaran ya. Jadi nggak boleh. Wes, kamu beda dengan saya ya udah gitu aja. Gak usah mencela. Kamu yang benar ya nggak bisa kayak gitu, nggak bisa kayak gitu. Talafa pada sulaya sapa ashabu Rasulillah sapa sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agi-agi. Wah, aku ndak telat gak salat. Wat wasairolan lan cepet wasairolan lumaku asari akan cepet. Karep iku ben cepet-cepet uga agi-agi. Walaisalan ora ana sapa nabi ku ya juyu menang ikhrajas salat. Ikhrajas salat ing ngetokno salat an waktiha saking wektune salat. Wa ba'du mutai sebagian sahabat iki wah kudu padha ngalap sapa sahabat bi zahiri hadis kelawan zahiri ikilah hadis. Alam yusallu lamangka padha ora salat sapa ashab hatta wasalu sehingga padha tumeka sapa sahabat ila Bani Quraidah maring Bani Quraidah. Sebagian salat di tengah jalan, sebagian salat di Bani Quraidah. War Rasul utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku aqarra, ku mengakui sapa Kanjeng Nabi kullan ing saben-saben minhum saking ashab ala muqtad ijtihadi ing atase natrapi ijtihade kullun ya. Jadi napa niku berarti diakui semua. Jadi beda ya beda aja nyelong ya. Tapi sing kita juga jangan nyelai ya. Peh nganu terus nyelong, ngono gak boleh ya. Kita enggak boleh. Intinya itu apa? Mereka paling enggak seumpama kita enggak kuat nganu ya iku podo-podo sedulur Islam nih. Jadi tidak ada kemuliaan paling agung kecuali kemuliaan Islam. Wis podo dulur wis ngono wae. Kita enggak usah ikut-ikutan nyelong iki. Gak cocok iki ya wis. Gak cocok sing ru'yah ya ora usah nyocok sing ahli hisab podo wae ya. Podo wae nek kita seumpama balik mencela mereka, ngejek mereka juga ada beda nih podo wae. Gak ada beda nih. Itu kan masalah ijtihad ini wis gak usah. Nah terus sing kono mengatakan bahwa hisab itu adalah penemuan modern yang canggih. Kemudian nopo? Apa ru'yah itu bagi apa yang tadi umiyah itu bahaya itu nih. Bahaya nih. Jadi saya katakan lagi itu bahaya bisa ke nganu nih. Kayak seolah-olah bolone Kanjeng Nabi sahabat itu kan wong pintu. Enggak boleh kayak gitu nih. Enggak boleh karena itu adalah apa hisab kan untuk membantu metode ru'yah. Jadi orang ahli ru'yah pasti bisa hisab, bukan sebaliknya. Kalau contohnya mau ya, ono gelem tarwih ra gelem 20 rakaat. Padahal ya Rasulullah gak ono tarwih. Ngono kuwi. Gelem mushaf ra gelem andan loro. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Wa ulai mengkono kaum iku al-muqallidun. Dereng ya. Wada mongko utawi iki ya wa ya ada iku alladzi kang alaihi kang iku tetep ing dalem alladzi al-muslimuna utawi pira-pira wong Islam millatul usurid dahabiyah saking zaman pira-pira zaman al-dahabiyah kang keemasan itu berarti ada silsilatul dahab. Dulu ulama kita berbeda tapi enjoy saja yuk. Ulama antara madhab satu contohnya apa di Makkah. Makkah itu dulu sebelum tahun 1918 itu kan dikuasai Turki Utsmani. Turki Utsmani itu madhabnya apa? Hanafi. Yang menjadi ketua itu madhab Hanafi, tapi mayoritasnya adalah madhab Syafi'i. Makanya di situ ada mihrab 4 nih. Ada mihrab khusus pengimaman Imam Hanafi, ada Syafi'i, ada Maliki, kemudian Hambali itu enjoy saja. Mereka berbeda tapi contohnya lagi Kiai Maimun itu ya. Beliau belajar kepada ulama Hanafi yaitu Syekh Muhammad Amin Al-Qutbi. Beliau belajar kepada ulama Maliki. Contohnya Sayyid Alawi Al-Maliki, Sayyid Hasan Masad ya. Beliau belajar kepada Syafi'i luweh wakeh, Syekh Yasin, Abdul Qadir Al-Min dan lain-lain itu biasa-biasa aja nih. Mereka sangat rukun sekali. Jadi beda pendapat itu jangan di tajem-tajem koyo ngono. Jadi gak percaya apa gak seneng, gak setuju. Ya wis aja ngatakno iku metodene wong sing bodoh yo. Gak boleh kayak gitu nih. Kita harus menghindar tapi
ketika ru'yah kita ojo wah wong bodho-bodho ra bedane. Wong sampean niku ngerti malah ngenyek sisi joyo padha wae. Wa min zamanin dan saking zaman wa usuri ahli ijtihad lan mangsane ahli ijtihad ila usuril muqallidina maring mangsane pira-pira wong kang ahli taklid wis enjoy saja mereka berbeda fa ulai mongko utawi ngono-ngono kaum iku al muqalliduna iku wong kang taklid ikhtalafu kang padha sulaya sapa al muqallidun ala hasbi ma ing atase milang-milang perkara ahad kang padha ngalap sapa al muqallidun min a'immatihim saking imame al muqallidun walaisa lan ora ana gunaka ing dalem mengkono perbedaan pendapat ikhtalafu bainahum ing dalem antarane kaum takyirun apa nyelonge apa kecacatan wala tangkisulan ora mandap kekurangan bainahum ing dalem antarane kaum masih Pak. Jadi tidak ada cacat nih mereka enjoy saja berbeda pendapat enjoy wong saiki lagi apal hadis arba'in wae lewat Google terjemah itu waya ahli istihad. Walah ini kuwi itu ahli itu ya enggak bisa kali. Fala wa monggo ora ana cacat iku wujud fi dzalika ing dalem mengkono perbedaan. Wis biasa ide saja nih. Contohnya itu Hamka sama siapa? Idam Khalid itu kan biasa nih. Itu kan antara NU dengan Muhammadiyah. Kan biasa enjoy saja. Sampean baca buku di ayahku itu kan Hamka kan baca rotib ya. Itu di dalam cerita itu Hamka baca rotib itu nih. Sampai bisa mendatangkan gaib itu Hamka baca sendiri itu karyanya Irfan Hamka. Hamka baca di situ itu apa? Hamka baca rotib. Itu menunjukkan apa? Bahwa perbedaan itu enggak setajam kayak gitu ya. Contohnya lagi itu perbedaan napa? Masalah tarekat itu katanya nopo Syekh Ahmad Khatib Minangkabawi itu enggak ahli tarekat ya enggak bisa seperti itu nih. Sampai membaca sejarah Syekh Ahmad Khatib enggak utuh nih. Saya itu meriwayatkan sanad supaya itu zikir la ilaha illallah itu saya dapat itu dari kitabnya saya Yasin, kemudian saya Yasin Syekh Mahmud Al-Fadani, terus dari Syekh Muhammad Isa itu kemudian keduanya adalah murid daripada Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi itu juga meriwayatkan zikir nih. Beneran zikir sing seperti yang kita baca itu tapi diam ya kayak zikirnya Idrisiyah itu kan nunjukno nek Ahmad Khatib juga seorang ahli tarekat nih. Jadi orang-orang yang mengatakan bahwa dia adalah Wahabi enggak utuh, beliau juga seorang mufti di Hijaz nih. Itu untuk untuk klarifikasi bahwa Syekh Ahmad Khatib juga itu bukanlah orang Wahabi. Beliau seorang mufti Syafi'i, bahkan beliau sangat ditakuti di Haramain karena kepakarannya dalam bidang fikih Syafi'i. Fa innahum monggo setuhune kaum utawa al-muqallidun utawa umat utawa al-muqallidun innama kana angin pemestine ana apa gharadu apa sejane kaum wa lan tegese arahe kaum laisa ora ana illa apa gharad illa ibdagha amardhatillah kejaba nuprih ridane Gusti Allah Subhanahu wa suci Allah wa taala lan luhur apa Allah. Berarti mereka berbeda pendapat, mengkaji ini mengkaji itu tujuannya tidak lain adalah untuk mencari ridhonya Allah. Qasduhum utawi sejane umat utawa al-muqallidin iku wahidun iku siji wadhum utawi tujuane umat mau wahidun siji wa gharduhum wahidun wa gharduhum utawi sejane umat mau wahidun iku siji wa qulubuhum utawi atine kecondongan hatinya umat tadi wahidatun iku siji fa fil haqiqah lan ing dalem hakikate lakhtilafa bainahum ora ana persulannya iku maujud ing bainahum ing dalem antarané umat. Maksud iki wis dari gak ana perbedaan iki siji nyacat Imam Syafi'i iku piye wong nyendok bojone batal ngono ku terus dicuwelong kaya lagi dengan anak yo ngawur nih. Nah ora mestine nek ora batal yo iku jenenge iku dulur yo. Nek jenenge sing oleh dikawin niku berarti napa sing ora mahram. Bojo niku mahram mboten? Mbah,
Mboten. Ya kecerdasan Imam Syafi'i di situ toh. Kok nak apa-apane mbak centok ora batal, iku berarti mahram. Lah iki kan wong liya iki. Sing mahram niku anake sampean. Nek wis duwe bojo terus duwe anak kaya ngoten nggih. Engko ana sing nyelong ngono wae iku beda ya wis sampe ngritiki Imam Syafi'i ngono ku padahal nek ngritik lewat Google wis ngono ku zaman saiki wis mbah ngono wis sakake kabeh wong. Istilah apa pondok Suloso jangan ngaji Google lah pokoknya. Tapi ini lewat Google untuk sarana nggih. Sanadnya insyaallah mutasil. Istilah apa pondok Suloyo suku al-immatu sapa pira-pira imam al-arba'ah kang papat fi auqatis sholati ing dalem pira-pira wektune salat fi afdholiyatiha ing dalem keafdholat keutamaane auqat nggih. Maka dalika lan iku yang mengkono-mengkono auqat fi ba'dil hayatiha ing dalem sebagiane sunah hayate salat hatta tubna sehingga den bangun fil masajidi ing dalem pira-pira masjid al-kibar kang gede-gede misal Masjidil Haram haling umpamani Masjidil Haram wal Masjid Nabawi lan Masjid Nabawi wal Masjidil Aqsa lan Masjidil Aqsa lan Masjid apa arbaatu maharib ya apa papat pira-pira mihrab li ammatis sholati kanggo kedue wong kang ngimami salat li ajli masalih ashabil madhahibil arbaati krana arahe kemaslahatane wong kang duweni madhab kang papat. Jadi dulu di masjid-masjid besar seperti Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa itu ada 4 mihrab ya. Jadi imamnya ada 4. Engko mestine salatnya ya ganti apa ora bareng. Utawa bareng tapi di sini imamnya siji. Lah itu dulu Mbak Mun pernah cerita itu, aku sih menangi loh. Saya itu, alhamdulillah materi ini sudah saya kupas di buku saya yang Mbah Mun keempat ini, Mbah Mun keempat ini tentang bagaimana situasi Mbah Mun di Masjidil Haram. Beliau ngaji ini masih menemui air yang ditimba itu beliau itu insya Allah ada di buku keempat nanti. Kisah-kisahnya Mbah Mun ngaji di Mekah sampai beliau bertabaruk dengan air Yam-Yam diguyur kiai seorang kiai yang jadab nih. Ketika beliau di Jabal Qubais, beliau diguyur karo banyu Yam-Yam, akhirnya beliau didoakan itu. Jadi Mbah Mun di Mekah nanti kisahnya masih banyak ini kisah-kisah yang menarik itu termasuk tentang mihrab 4 ini. Beliau katanya masih menyaksikan, saya masih menyaksikan. Dulu di Masjidil Haram setiap ada pintu-pintu itu ada orang ngaji. Saiki sampean ndewe loro saiki kepek wong umroh tok. Wong haji saiki juarang ya. Dulu masih ada yang saya lihat itu di Madinah itu masih ada. Kalau di Mekah itu wis wong ibadah ngono piye. Saiki wis padahal dulu itu kalau orang alim itu harus di masjid. Masjid itu selain sebagai fokus sebagai tempat ibadah juga sebagai tempat tarbiyah. Sekarang masjid bar ditutup ya ngono ku piye ya wis mbok wis wayah ini iki masalah corona ya wis terserah wong ana ulama sing memperbolehkan ana sing ya beda ya wis sampean ora ulama ngono ae. Ya ada yang beda ya malu sing sesetuju kok gak usah kita yang santri gak usah ikut-ikutan nggih. Delok iki iso mau kubu iki boleh. Itu kan mereka juga berdasarkan istihad nih. Nggak mungkin sekelas beliau berbeda pendapat sakarepe dhewe. Jadi kita itu enjoy saja gitu guys. Jadi nggak usah nyela. Wong nak nyela kiai sing koyo ngono biasanya angel duwe anak alim nggih. Biasa wae meneng wae nggih. Ayo juga mengatakan bolak-balik gak percaya karo iki, gak usah nyela nggih. Gak percaya karo siki, Habib iki, gak usah nyela. Angel duwe anak ngalim nek sampean terjun dalam ranah situ. Itu sudah terbukti. Kalau sampean nggak percaya silahkan dicoba. Sampean pasti tidak akan punya anak alim. Itu insya Allah. Sampean soalnya apa? Kalau gak ngurmati perbedaan, gak setuju ya wis. La mukhalafata orang ana persulayan. Walau tasajara lan ora para padu iku maujud bainahum ing dalem antarane madhab papat. Itu biasa wae. Saya sudah mengatakan karena yang penguasanya adalah Turki Utsmani sebelum tahun 1918
maka yang menjadi ketua Dewan Madhab itu adalah dari Madhab Hanafi, tapi jumlahnya sedikit. Yang paling banyak sampai kaji dalam kajian-kajian Karomen itu yang paling banyak guru besarnya adalah dari Indonesia. Dan Indonesia sendiri itu kebesarannya adalah pada abad ke-13 Hijriah. Itu baru mulai bermunculan ulama besar yang membanjiri Masjidil Haram, seperti halnya Syekh Nawawi, kemudian Syekh Mahfud, Syekh Ahmad itu rata-rata Indonesia kayak semua. Padahal dulu itu Indonesia dinyek koyo sapi. Ya Jawa bakor wong Jawa sing koyo sapi. Nang Mekah iki kono. Ya Jawa ya Hanas. Wong Jawa sing penggane mangan ulo. Padahal kita dihina sebagai orang kok sama nanggur tapak wong Jawa. Nggih ngoten nggih. Itu orang Jawa. Tapi ketika mereka ada Syekh Nawawi dengan karyanya Tafsir Munir, wah 2 jilid. Wah sampai gedek-gedek kabeh. Akhirnya bermunculan ulama-ulama, akhirnya tembung-tembung seperti itu sudah nggak ada lagi. Tapi itu di zaman sisa-sisa Kiai Memon pernah bercerita itu beliau pernah di kanak kayak gitu kan, ya Jawa dikira Mbah Mun itu nggak bisa bahasa Arab, pam dipisau gitu, muang bawayu cari. Jadi kita itu apa, dan di abad ke-14 akhir 13-14 itu juga alhamdulillah mujaddidnya itu ada dari Indonesia, yaitu Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fajari. Itu diakui oleh dunia bahwa beliau adalah mujaddid terlebih dalam bidang sanad. Itu adalah sebuah prestasi yang luar biasa yang tidak pernah ditemukan sebelumnya. Makanya kalau kita beda ya wis. Syekh Yasin itu mengambil sanad semua madhab. Semua madhab. Jadi semua madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali itu dipunyai. Itu enjoy saja dengan semua guru, oke saja. Kita lagi karo tanggane sebelah wis yo gak oleh. Paling ndak iku yo nek ora iso berbeda dalam madhab iku yo rukuno dalam hal kemanusiaan. Karo non wae akrab karo kancane dhewe tukang-tukangan ngono piye? Gak oleh nggih. Jadi kita nggak boleh seperti itu nggih. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana nggih. Ora usah kita kayak gitu. Fakulun mongko utahe saben-saben iku ihtaramu padha mulyakno sapa kaum fima ing dalem perkara. Bainahum kan tetep ing daleme antarane kaum. Berarti apa? Uga ngono. Padha memuliakan. Wis iku madhabe Syekh Yusuf, Hanafi, Imam Syafi'i ya nek ora kunut ya wis. Lalu sing mburi mestine kudu anut imam. Wis ngono wae. Sing penting imame ya kudu tipe doae. Kudu ora tipe doae. Ngono mosok genan siji wah iki imamku Syafi'i ku kabeh. Aku ku Hanafi. Ya mestine ya mayoritas ya ndeke kudu ya melu kunut mesti ku dadi utawa ndeke mundur ngalah dadi makmum yo kudu ngono ora iso diniku mosok langsung tukaran walam akib lan orang ngetut mbureni apa dalikal ikhtilaf apa mengkono-mengkono ikhtilaf asyqa kok ing pepercahan wala takhasumalan ora apor padu. Jadi beda ya wis ora usah sampai jadi pecah. Si kiyaine siji pondok gak beda langsung gawe pondok meneh. Wah, tapi niku ana faedahe ngono ya. Nek wong Islam kan ana faedahe. Gak cocok langsung ngono ku piye ngono. Kok kan gak boleh kayak gitu ya. Seumpama beda ya beda. Tapi kan ku sudah fitrah manusia yo. Tapi nek percaya wong Islam ku gawe apik nggih. Kepae ora ono jaban coba kalau enggak ada Muawiyah sing gawe kerajaan daulah ngono ku Islam, tapi Indonesia belum kan beliau yang punya apa? Punya kapal, punya angkatan laut, melanjutkan Utsman. Padahal Indonesia itu adalah negeri maritim yang pernah disinggahi kapal-kapalnya Muawiyah. Itu kan ono kabeh. Makane ono setiap masalah itu sampean wis ono anta turid wa ana urid Allahu yaf'alu ma yurid. Kabeh ana hikmah. Nek ora ana Mongol sing nyerang napa nyerang napa
nyerang napa Singasari. Mungkin Islame uga gede. Jadi koyo Mongol niku nek critane Mbah Mun, pas nyerang Singasari niku pasukane ora non kabeh, tapi ana sing Islam. Pasukane ana sing Islam. Pasukane Islam gak balik. Dhek nyebaro agama Islam napa sebagian niku makane niku ana sing ngatan iku sebagian ana sing tinggal nang ngene sarang. Jadi ana koyo ngono hikmah kabeh. Jadi kalah menang ku nek sampean balekno karo Gusti Allah, kembalikan itu ada hikmahnya ya. Jadi kita enggak usah lah berbeda lah. Koyo ngono. Balis dada balik tambah benahu ing dalam antarane umat atau al-muqallidun kuwata oral ukhuwah apa kekuatane tali kesaudaraan wal widadilan apa kesenengan benahum ing dalam antarane umat fa inna ikhtilafahum mengestune persulayane kaum utawa umat iku yakunu iku ana apa ikhtilaf alama ing atas perkara kang utawi ma iku sabilul iktisam iku dalan tetanggenan bihablillah maling taline Allah. Jadi semuanya itu berdasarkan dalil berdasarkan dalil tujuane Gusti Allah. Nek kita ngomong anak wong golek makane itu fatwa itu kalau berdasarkan permintaan ini kita kan kadangnya kayaknya enggak netral nih. Lebih permintaan proyek itu kan nggak netral. Kamu buat buku ini tak kasih uang segini, wah itu juga nggak netral nih. Bukunya itu penuh dengan apa tujuan. Kalau ulama-ulama terdahulu, masuk Imam Syafi'i, Imam Ahmad kan beliau nggak mau jadi qadhi kan karena biar netral nih. Kalau dia ikut nganu kan nggak nganu kan sekarang udah nggak ada mustahid. Yo, saya kira sudah netral semua nih. Tapi yuk, ngono sing koyo ngono yuk wis waya kudu. Rupane dawuh waqtasum bertetanggana sapa sira kabeh bihablillah maring taline Allah jami'an hale kabeh wala tafarraqu lan aja pecah-pecah. Jadi la ala sabilil ahwa ora ing atase dalan apa ngetuti hawa nafsu wa dawa isyaitani lan apa pengajake setan wasuluki lan dalan ila maslakit dunya ni maring dalan kelanjutan. Jadi mereka beristihad itu tujuannya adalah satu yaitu untuk Allah. Nah, ketika untuk Allah harus memakai dalil. Cukup sekian ini karena waktunya sudah 5:30 lebih 4. Nah, ini jika ada kesalahan kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Kami sampaikan kepada santri-santri Al-Muslim supaya tetap semangat dalam mengkaji keilmuan para ulama karena ngaji seperti ini sudah gharib ya. Kalau kata Kiai Maimun itu sudah sangat asing sekali. Fatu balil ghuraba. Maka beruntunglah bagi mereka yang asing. Ini kan wis asing. Gelem maknane kitab pegon wis asing. Golek kiai sing gelem maknane pegon asinge sampun. Darane ora modern. Yo gak iso awak dhewe langsung nanti bisa juga nih. Karena apa huruf Pak. Kalau cerita kayak ini biar sampean lebih ulama Nusantara iso ngalim piye. Kayak Kiai Khalil iku kiai medu. Nek cara critane Mbah Mun iku nek maknae iku basa Jawa. Neng nak nerang no basa Madura. Karena makna pegon, makna miring niku apa? Itu adalah ciri khas kebesaran Islam di Nusantara. Nah ono kiai ora iso makna miring kiai Jawa, iki ora pati kiai Jawa, kiai Arab. Jadi kita harus tahu di mana kita bertempat, kita harus menyesuaikan kondisi dan itu adalah warisan kita, warisan ulama kita. Jika itu hilang, maka jati diri kita hilang. Ketika jati diri hilang, maka kita akan roboh nggih. Akan roboh. Si ujung-ujungnya ya kaya kubu sebelah niku nggih. Kubu sebelah kaya enggak menyebutkan poso-poso nggih. Sama tahu sendiri. Jadi marilah kita mentradisikan makna pegon, makna miring ya. Makna miring meskipun sak dadi nih. Karena itu adalah tradisi ulama Nusantara. Nah, iku hilang, saya ulang lagi katanya Mbah Mun, iku hilanglah jati diri kita. Ketika jati diri keulamaan kita hilang, maka kita tidak punya identitas yang jelas. Oh, itu enggak ada di kolong langit dan bumi kata Mbah Mun. Seperti ke Indonesia kayak ngono. Nek nang gone Arab ono tak lekot siji terus ngono. Nek nang gone kita utawi alhamdulillah utawi sekabiane puji miring. Itu harus ditradisikan nih. Engko nek iku ilang
ulamae Indonesia entek yo. Maksud entek iku apa? Entek jati diri nih. Ya, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.